Nalika jam ulangan wis rampung, para siswa-siswi lagi siap-siap kanggo mengemasi barang-barang dheweke lan siap-siap kanggo mulih. Nanging sadurunge bel muni, ketua kelas njupuk alih kabeh perhatian siswa-siswi lan mulai nyuwara. Hera jalan ya, menemis kaya prakarya wis disiapno kan bahan karo alat-alate. Aku oleh info teko Bu Mawar lah ana tambahan bahan. Yo iku dua sarung tangan plastik yo. Iku tok nak nambahan Ica. Iya, jalan lo yo, ana tambahan mana ta? Wis ya. Apa ni tak kau? Lain betul tak kau? Kayak masak oleh dah. Niku ada tarik buat sisan kon. Wis kan kata kau jangan suka kangen jawab jamu. Ya wis itu pun matamu. Orang itu pun matamu. Sesuk dinane, Nana tangi kari lan piyambake uga kesusu kanggo budal menyang sekolah. Waktu arep budal, piyambake uga kelingan karo barang-barang kanggo prakarya. Piro iki? Kawan. Kabeh iki. Aku mau ngopo ayo. Sebelum tak pasti. Tapi aku ngomong nanya nang sutil. Ya wis lah iki ae. Nanti seragamku. Banjur piyambake mlayu menyang sekolah tanpa piyambake sadari sutil kang piyambake gawa tiba ing rotan. Kabehing siswa siap-siap, Bu Melati mlebu menyang ruang kelas. Baca ayo disiapke barangnya. Dinten nikah deh praktek masak ya. Nggih, Bu. Nggih, Bu. Ka kelompok Nana selak nyiapake barang-barange, nanging si Nana kangelan ngupadi sutile. Mana? Nggih sundile. Dinan dia. Ojo ngomong dari Iya, tak bawa kok. yang ana sih. Ngapa kon gowo kok gak? Dia tak bawa. Tapi iki lho, ini gak ono nah. Dia mau tak bawa kok. Terus ya apa gini? Kayak mana? Lho. Gak ono. Ya wis lah, nilai kelompoke adoy. Wis ayo ngomong adoy. Saya Ya untuk nilai sutilmu kok. Kelompokku iki lho gak nggowo nana. Iki lho. Gak salah ya? Ya. Wah, ini ya. Kegiatan praktek masak-masak lumaku kanggo lancar. Sawise rampung, sekabehe selak kanggo beres-beres. Nana kanggo roh sutil Aldo memasukkan menyang jroning tas mlike. Aldo kang ngrasa kelangan sutil, uga ngupadi sutile. Piyambake banjur eling menawa sutile dipinjem dening kelompok ikinan. Awakmu nek turun juga. Iya kok kan bisa lawak dhewe ya, nek wis tak balik. Tapi koyo gak ono deh. Dina awakmu ketok gak? Koyo iki setelku deh. Nah, itu kayakku. Warnai gagange warna hijau. Terus kalau warna gagannya itu kok. Iya, koyo bekku deh iki. Kayakku. Ya wis, bang. Nana anu segede, piyambake ngerasa menawa si Aldo wis memfitnahi. Apa ngarang-ngarani kayakku? Nalika teka ing omah, Nana ngomong ing Mbah Putrine, piyambake sanjang menawa piyambake wis difitnah dening si Aldo. Bu, kula dimusuhi karo karo kanca-kanca kula jarinipun kula njipik sutile Aldo. Terus kula dimusuhi karo kanca-kanca ing kelas kula. Kok urang ajar ngono kanca-kanca kelasmu? Wis meneh tak ndek guru BK-mu ya wis. Esuk dinane, si Mbah Nana uga teka menyang ruang BK karo rai nesune. Aku akan lima anakku difitnah lan diperlakukan ora apik. Duh, wonten apa, Bu? Wonten masalah kalian anak Nana? Wis, saiki kanca-kanca kelas Nana celukne lho ini. Nggih, Bu. Kedap. Guru BK uga nimbali kabehing siswa kelas 9K liwat sentral. Koyo be, duwe masalah apa karo anakku? Tenang, Bu. Kita pirangaken rumiyin saderane pihak. Jujur Bu, kalau mintaken sae-sae amargi judul kula ical puniku wonten tanda ijo ing gagangipun Bu. Kanca kelompok sanjang sampun dipun wangsulake.
Nggih Bu, kula saestu sampun balikin. Nanging Kakak sedherek niku wonten ing tas Nana, Bu. Ini sampun dicek kalian kanca-kanca nanging Nana malah seneng. Karena deh anak-anakku cukup bareng kalian kabeh. Ojo wani ngefitnah kalian kabeh. Aku orang ngambil, itu kan yang setelku. Sini dong, duduk di sini. Apa salahnya Nana sing garai kowe kabeh mangkel karane? Biar niku adalah dengan boten kalian lan berlari-lari. Boten Bu, kalau boten lampehaken. Aldo pungkasanipun niklasaken sedilipun puniku daripada piyambakipun kedah berurusan karo Mbah Putri Sinana. Sampun mboten pun apa, senajan sutil kula. Kula mboten napa-napa, Kong. Pendet mawon. Duk, semoga kita sinau. Jujur, kuwi katos. Menawi kita lepat, sampun ajeng ngerteni. Lan menawi wonten masalah, sampun langsung marah-marah. Nanging, dinamakan sae-sae. Ayo Dok, saiki njaluk sepuro karo kanca-kancane. Sepuro ya, Rek. Nah, mulai api. Saking peristiwa puniku, kelas sinau menawi kesalahpahaman alit saged dados ageng bilih boten wonten jujur lan komunikasi ingkang sae.